ngopo gara joget kon mandeg. Nembang iki mau lagune utawa gendinge Pangkur. Pangkur. Lambene ndledek mula muni Pangkur. Malah gader. Pangkur. Nek tak cekeli lambemu apa muni Pangkur ngono piye? Pangkur. Kuwi agene demes nek cekeli. Nek tak colke Pangkur. Wah. Jebul mung perkara lambe. Mula sesuk meneh iki nek arek gawe bocah dimatke aja ngene lambene kaya aku. Lambene nggader. Oh, aku ora iso muni Pangkur. Ha kuwi? Oh iya, marah sengaja. Oh, marah sengaja. Nembang Pangkur. Pangkur wis cakepane wis tak guang. Arep Pangkur cara piye? Manut. Wis apal. Apalane tak guang. Jajal kaya ngopo? Kembang. Kembang ya kena. Kembang gedang kakang lunga mbok ayu nangis. Angkok dadi kembang manggis. Kembang manggis kakang lunga mbok ayu nangis. Nah kuwi jenenge ketemu. Nangis griyeng kakang bali mbak ayu meneng. Yela bapak mbalung gunung. Ayo kanca do bersatu. Weh ya pinter. Piye to? Mau nek kembang manggis. Nek kembang upamane kembang menur. Kembang menur kakang tindak mbayu nangis. Nangis griyeng kakang bali mbayu meneng. Nyola bapak mbalung pakel alo. Oh sih. Oh kembang menur. Jajal saiki upamane kembang mawar. Kembang mawar kakang lunga mbayu nangis. Nangis griyeng. Kakang teko mbayu meteng. Mbayu meneng kok mbayu meteng. Kowe iki tak rasa-rasake ora jelas. Nek kembang manggis kakang lunga mbayu nangis ki ra apa-apa. Padha-padha le tibuk es. Lah nek kembang menur kok nangis. Kembang mawar ya nangis. Karepmu piye? Karang ra tau ditekani. Saking dene kakang kuwi. Barang teko Mbak Ayu metu. Wis ra iso kowe iki ora. Ya. Gek Suwandara. Alo usih.